Sedulur, ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggal kula kepingin ngaturaken hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi paring dawuh, yatsba'ul mayyita thalathun fayarji'u ithnani wa yabqa wahidu, yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu. Sing cara Jawane, sing bakal ngintil karo mayit, wong urip nek mati lah dadi mayit. Ah niku sing arep ngintil mayit nganti tekan kuburan niku tigang perkawis. Sing arep ngetutke niku telung werna. Napa? Kadang-kadang Kanjeng Nabi setunggal maluhu, bandane. Bandane niku melu ngetutke. Nomor loro wa ahluhu, keluargane. Nomor telu amaluhu, amal perbuatane. Nanging Kanjeng Nabi dawuh telu-telune iki sing loro mandek dalan. Yarji'u itsnani, sing loro bali apa? Bondo karo ahli iki ora bablas. Ingkang bablas ngetutke tekan akhirat niku setunggal napa? Amal. Contone sing gampang mawon. Nek ana wong mati ki lak ya diulesi. Bar diulesi ditunggangke krendha. Nang krendane lak dislemeki jarit bareng to ya yu. Nggih. Kemuli lurupi payungi. Bablas anak putu do mikul. Terus ning sing jenengane bondo karo keluarga iki men tekan ngarep luangan kubur. Nek wis tekan ngarep luangan kubur, krendha dukke, mayit dilebokke luangan, krendane go bali, apa melu dipendhem? Ora. Keluargane sing do ngiring ya melu. Njur sing ngancani mayit niku sinten? Namung amalipun. Amal perbuatane. Perbuatan apik ya ngancani, perbuatan ala ya ngancani. Ah niki kula terus kelingan biyen niku nalika nang pondok niku guru kula niku ndongeng. Pas ngaji tareh niku ndongeng. Ki sing ngaji tareh prei ndongeng wae kok nang nggih. Jaman biyen kuwe ana wong lanang rabi oleh wong wedok. Lha iku guru kula. Lah akhire karo Gusti Allah diparingi anak lanang telu. Telu lanang kabeh. Sing barep dijenengi Slamet. Sing nomor loro jenengi Bejo. Sing nomor telu jenengi Untung. Slamet, Bejo, Untung. Mandang bocah-bocah ki wis do lahir, wis rada do gedhe, mangsane arep sekolah karo bapakne dikumpulke. Kene nang tak takon. Nggih, Pak. Slamet sing barep ya nggih. Cita-citamu besok gedhe dadi apa, Met? Sing anak-anak lanang barep, kula cita-citanipun benjang dadi insinyur, Pak. Aben apa? Nek damel griya kersanipun saged sae. Bapakne krungu anake lanang sing barep kepengin dadi insinyur ku bombong atine. Ya, nek pancen cita-citamu dadi insinyur, sekolah sing mempeng, tak ragati. Ora nrane bapak selak. Sing nomor loro, Bejo. Jo. Teko apa ora ta kuwi? Ditakoni. Kowe besok gede cita-citamu dadi apa, Jo? Kula gadah cita-cita dadi dokter, Pak. Wah, jan tegak tenan. Bapakne iki ra duwe anak cita-cita dadi dokter, bungahe pol. Ya, nek kowe cita-cita dadi dokter, sekolah sing mempen, tak ragati. Sok nek dadi dokter, nek bapakne lara ora semang gono rumah sakit ya. Wah, wis. Bapakne anak loro, sing siji kepengin dadi insinyur, siji pengen dadi dokter, bungahe pun pol. Sing ragil takoni Untung, "Tong, dalem, kowe cita-citane besok gede dadi apa?" Untung niku aneh dhewe. "Kula ngoten mboten ajeng dadi napa-napa, mung kepengin dadi kiai, Pak." Bapakne niki duwe anak kepengin dadi kiai gelo. Lek semaur kuwi kiai, ngene lho. Anjir, nek kiai ki oleh apa? Nggih mboten asal napa-napa. Wis ngene, kowe nek cita-citamu dadi kiai, sakarepmu arep kepriye carane, ning bapak arep ora ngragati. Nek wong tuwa ngoten niku jenenge adil ora ya, Kang, ya? Sing loro diragati sak kuat-kuate, ning sing dadi kiai ora diragati. Tapi pancen sing anak nomor 3 ki cita-citane pancen kedangaten. "Nggih mboten napa-napa, Pak. Kula mboten diragati mboten napa-napa, nyuwun dipun dongaaken mawon namung." "Oh iya, nek dongake tak dongake, ning ora ngragati." Estu. Suwening laku, sing kepengin dadi insinyur wis dadi insinyur, sing kepengin dadi dokter wis dadi dokter, akhirnya anak sing loro kuwi wis do nyambut gawe kabeh, wis do dadi wong iso golek duit. Bapakne di wektu anak sing loro ki rembugan. Yang cara kene yang sing siji nang Bandung, siji nang Jakarta. Rembugan, ade bodo bali ora, Mas? Saya bali wong karo nilai bapak yo. Ah, nggih, tenan. Bali tekan omah, terus bapakne dimaturi, "Pak, niki kula kalian adik kula Bejo wangsul lajeng matur kali bapak. Gandeng kula kalian kamas kula, kalian adik kula Bejo sak menika sampun dados tiyang. Kamas kula, kok adik kula sampun dados dokter, kula pun dadi insinyur lan wis iso nyambut gawe, iso golek duit. Sakniki kula kepengin males kalian bapak. Bapak badhe ngersakaken tindak pundi, Pak? Monggo kantun ngendika, mangke kula dherekaken." Lalu nang ndi ya bapakne iki? "Lagi monggo sakersane bapak. Teng pundi mawon pun. Aku ki kok krungu nene Jakarta ki ana Taman Mini Indonesia Indah. Wonten, Pak, mbok njajal." Bapakne iki diterke rono. "Nggih. Badhe numpak sepur, napa bis, napa pesawat?" Wah, jan anake ya wis teko nggo montor dhewe wae. "Oh nggih, tenan terke." Tekan Jakarta mubeng-mubeng nang Taman Mini Indonesia Indah. Wis tau rono, Kang? Wah, ndelok werna-werna nang kono iki apa-apa ana. Mandang wis rampung, tepung bali. Tekan ngomah bengi do omong-omong. "Terus pundi, Pak?" "Wah, aku wis marem banget. Duwe anak kok ngertine karo wong tuwa." Ki wong tuane iki diplancongke nang nggon Taman Mini kuwi wis bungahe pol. "Angene bapak sampun marem, kula matur malih, Pak, ngenjang badhe ngersakaken tindak pundi, pupung kula tasih prei." "Nanti ya, Nang, mangga manggaaken. Nganu wae ya, nang Tawang Mangu." "Tawang Mangu niku pundi to, Pak?" "Jogja kuwi, nggon sing ana banyu anjlok kuwi." "Oh nggih." Terke nang Tawang Mangu, ndelok banyu anjlok. Wis tau rono, Kang? Oh iya, syukur. Mandang wis rampung, mulih. Tekan mau bengi ameng-ameng meneh. "Benjang ngersakaken tindak pundi, Pak?" "Nanti ya, Nang." Wis nganu wae, sesuk sing cedhak wae teng pundi? Nang Gembira Loka. Ndelok kethek. Wes, terke nang Gembira Loka. Mantos mubeng-mubeng nang Gembira Loka, bali kesel. Terus bapakne kandha nang dalem, aku saiki lek mlancong wis tutuk, ming garek kurang siji aku. Napa, Pak? Aku kok kepengin dolan nang Kraton Solo. Kepengin arek ndelok kereta kencanane Ratu Solo, kepengin arek ndelok pakaian agemane Ratu Solo. Oh nggih, Pak, monggo mangke ngenjang tak derekaken, Pak. Terus tenan karo anak loro terkit. Mandang tekan Solo, wis weruh nggon kraton, wis weruh klambine kratu, wis weruh kereta kencanane, wis yo nang bali, aku wis marem saiki. Ban tekan ngomah omong-omong nang dalem, Pak. Aku ke mandang weruh klambine ratu, weruh kereta kencanane ratu, aku kok kepengin to duwe klambi sing kaya klambine ratu, kira-kira kowe iso gaweke apa ora? Lan kepengin nunggang kereta sing kaya kereta kencanane ratu. Nggih, Bapak, ampun kuwatos. Mangke kula ikhtiarke, Pak. Tenan anake lanang umpamane sugih duit. Wah, akhirnya diandake kereta kencana lah ya ora murah, wong ana plepete emas barang. Mandang wis dadi klambine barang didadekke padha karo ratu, tukoke jaran, jarane sing pancal. Mandang wis dadi, pun nggo, Pak, sakniki niki sampun dados, monggo nek ajeng tindak teng Kraton Solo disamekaken kalian kereta kencanane ratu. Monggo kula dherekaken. Keretane tunggangi wong telu. Bapane karo anak loro. Mandan tekan ngarep lawang kraton karo tentara kraton ki dihormati, ndarane kuwi ratune. Dihormati. Mandang tilai mlebu kok jebule ratu nang dalem. Kereta kaya nang dalem iki berarti iki ratu palsu iki. Wah, akhirnya ratune niki apa tentarane niki wau nyekel karo tiang sepuh niku, dicekel, ditahan, terus keretane dirampas. Lebar ngono terus diadepke ratu. Monggo, Ratu, menika rakyat ingkang kurang ajar ngembo-embo panjenenganipun sang ratu, awit agemanipun ngantos dumugi titianipun. Kereta kencanane sama kalian kagunganipun Kang Ratu, pakaianipun inggih sama kalian agemanipun sang ratu. Bar ngono terus karo ratune disidang, diputus. Gandeng kowe rakyat wani-wani ngembari karo ratu, kowe saiki tak hukum, hukum pati. Dipateni. Wah, susah tenan iku. Nangis-nangis matur, "Ratu, nyuwun pangapunten kepareng matur." Apa? Menawi kula ampun dipun hukum pati kados pundi? Kowe ora gelem tak hukum pati? Inggih, yang nganyang menawi pareng ampun dipun hukum pati. Ya, wis saiki. Nek kowe pancen ora gelem tak hukum pati, kowe tak goek, tak anu apa wehi syarat. Terus pundi? Anggere kowe bisa goleke conto patang werna digawa rene. Kuwi engko anggere bisa teko, bisa cocok, kowe tak bebaske, ora tak hukum. Menapa, Sang Ratu? Contoh patang perkara. Sepisan. Aku golekno contoh wong sing rekoso donyane ning kepenak akhirate. Siji. Nomor loro, golekno wong sing kepenak donyane, seneng donyane, ning rekoso lan cilaka akhirate. Sing nomor telu, golekno wong sing kepenak donyane, kepenak akhirate. Nomor papat, golekno wong sing rekoso donya, rekoso akhirat. Wah, lek gawe contoh ya pinter satune. Wah, tiyang niku mumet. Wis kono kowe tak kei inah, kowe bali. Tak wehi wektu 2 dina. Sesuk 2 dina kowe ngadep rene, contoh patang perkara kudu digawa. Bali tekan omah, rundingan karo anake loro. Sing nang pondok urung dirembuk iki. Wong ora sangoni kok. Kepriye, Nang, iki bapak kon golekke contoh. Siji, wong sing kepenak apa rekoso donya kepenak akhirat, loro, sing kepenak donya rekoso akhirat, telu, sing rekoso donya rekoso akhirat, papat, sing kepenak donya kepenak akhirat. Kuwi diwehi wektu 2 dina kon golek contone, kowe iso apa ora, Nang? Nggih, cobi mangke tak buka teng buku les kula sekolah. Ah, digoleki nang buku les sekolah ora ono. Akhirnya anak loro angkat tangan, "Pak, kula kepeksa mboten saged madosaken contoh menika. Niki menggah kula ingkang saged adi kula." Sapa? Untung. Niki yang saged madosaken contoh ini Untung. Nek kula kalian Kamaslo mboten saged. Ngono iki. Ya wis kono, adimu paranono. Lah, wong tua arek keweleh. Akhirnya kakangne loro marani adine nang Garjo. Apa modal nang Garjo? Tong, apa, Mas? Aku dikongkon bapak, sampean saiki kon bali, mergo bapak kudu arek omong karo sampean, mergo bapak iki kena masalah sing abot banget. Aku karo kamasku Slamet ora iso, mula sing iso iki kowe. Yo saiki kowe bali. Ya, pancen bapak nimbali aku ya tak bali, senajan aku ora ragati, wong jeneng karo wong tuwa kuwi wajib manut, anakku wajib tap. Iku nek santri ora ragati ya mesti karo wong tuane manut, bali. Wonten dawuh, Pak, ha, kowe takon bali, Nang. Kados pundi? Iki ngene, Nang. Aku iki lak kena perkara karo ratu. Mergo aku lek ngembari karo agemane ratu, ngembari karo titiane ratu. Sehingga aku saiki kabeh klambine, kabeh kereta kencanane, sak jarane ditahan karo ratu lan aku arep dihukum pati, aku ngenyang bisane ora dihukum pati, ke ratu ngenai syarat. Aku kon golek contoh patang perkara. Iki kakangmu tak sambati ora iso, kowe sing tak sambati. Napa, Pak, contoh patang perkara? Aku iki kon golek contoh siji, wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Loro, wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Telu, sing rekoso donya rekoso akhirat. Papat, sing kepenak donya kepenak akhirat. Iki diwehi wektu 2 dina. Anake delek-delek niku sing santri pondok. "Nggih cobi, Pak, kula tak istikharah riyin, tak nyuwun preso kalih Allah." Wong jenenge santri ora susu. Oh iya. Lalu istikharah. Enjang-enjang terus. "Kapan anggenipun badhe pun timbali dateng ratu?" "Sok Senin." "Nggih. Kita siap, Pak, monggo kula dherekaken. Kula dherekaken ngantos dumugi ngajenganipun sang ratu. Mangke menawi ratu ndangu kok sekinten bapak mboten saged jawab, kok kula kepareng makili jawab pikiran ratu. Mangke kula ingkang jawab, Pak." Santri pondok. Oh iya. Tenan dina Senin nyewa andong. Aku wis ora ndek kereta. Andong siji tunggangi wong papat, bapakne karo anake telu. Wis jo mangkat. Keteklak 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 keteklak. Cara nang kene tekan nggon Buk Nawa kae. Weruh ana wong mancing nang pinggir buk kuwi. Katokan cekak mlejet. No pancing nang pinggir buk kuwi ditamatke karo bocah anak lanang sing nang pondok kuwi. Iki lesane iki ora leren le dikir. Wujude mancing ning cangkem iki dikir terus. Mandek-mandek sih, apa? Wong mancing kae gawa. Duh, warsuwan ratu kok nggawa wong mancing. Iki urusanku, Kang. Pokoke gawa. Bapak iki sanes slamet iki nggawa wong mancing iki. Oh iya, terus cedak. Pak, dalem panjenengan niku le nyambut gawe mancing niku sedinten cok angsal pinten? Lah, mboten mesti, Mas, wong kula niku tiyang mboten gadah, ora dadah, ora sangkrah, ora anak, ora bojo, ora gubuk, ora omah. Nggih kaya ngeten iki, kadang-kadang nggih pikantuk, kadang-kadang mboten. Nuwun sewu, Pak. Sakniki sampean melu kula kendel lek mancing, tak upahi 10.000, Pak. Teng pundi? Njuh melu aku, tak tunggangke andong, tak jak sowan ratu. Oh nggih, nderek. Melu wis. Mlaku taklak teklek taklak teklek tekan nggon abang ijo Kodim. Kae weruh ana wong wedok nggo bebe sak dhuwur dengkul. Ora nggo kudung. Klambine niku ketok keleke. Lalu menjap, menjep anake lanang ki, "Kang, Kang, mandek, Kang." "Apa?" "Cewek kae gawa." "Kok gawa cewek bareng?" "Wis pokoke gawa. Kae engko arep nyelametke bapak iki kae." "Apa iya?" "Ah." Terus diundang karo anu, "Mbak, Mbak, come here. Yo sampean melu aku, tak wehi duit. Nyoh. 25.000. Ora mung 10.000, 25.000, wong ku pancen regane larang kok. Yo melu aku. Teng pundi?" "Sowan ratu." "Oh nggih." 12. Tekan kidul Mertoyudan kae lak ana kretek to kae, Kang? Ah, kan kono kuwi nang isor kretek ana kere gek mbakari kadal. "Mandek, mandek, mandek, Kang." "Apa?" "Kere iki gawa." "Ah, kok nggo kere barang ngambon-amboni?" "Wis ora peduli, pokoke gawa iki, engko sing dadi lantaran nylameti bapak iki." "Oh iya. Yo Kang, kowe melu aku nyoh, tak upahi 10.000, Kang." "Teng pundi, Mas?" "Nang Ratu Solo." "Oh nggih." Wah, wong kere ajak nang kraton ayo seneng banget, monggo diupahi. Wis 12. Tekan kraton, mlebu, mandang tekan lawang kraton, anake lanang sing loro, sing barep slamet karo Bejo kondo, "Pak, kula le nderekke bapak namung wantun dugi ngriki, Pak. Nek mlebet ngajengan ratu kula mboten wantun. Nyumanggaaken kula mboten badhe nderekaken ngantos dumugi ngajengan sang ratu. Kula namung dumugi mriki." Bapakne ya delek-delek, "Wah, tak ragati kok mung tekan kene lek ngeterke." Malah anake sing ragil, "Bapak mboten usah kuwatir. Kula ingkang nderekaken bapak ngantos ngadep sang ratu. Mangke ingkang dampingi bapak pendangonanipun ratu kula. Nek pun parengaken mangke ingkang jawab kula, Pak. Monggo, Pak." Terus mlebu. Sing loro nang mandek nang lawang. 12 tekan jero takoni, "Priye, Kang? Wis nggawa contohmu?" "Nyuwun sewu, sang ratu. Kepareng kula matur, menawi pendangonanipun sang ratu menika atur jawaban anak kula ragil menika kepareng menapa mboten?" "Sapa?" "Untung naminipun. Sekolah nanti?" "Mboten sekocal." "Anang ndi?" "Mondok. Menika ingkang badhe atur jawaban makili kula kepareng." "Ya kena ya." "Nang." "Dalem." "Kowe anake bapak iki?" "Nggih." "Sing ragil?" "Nggih." "Sekolah?" "Mboten." "Nang ndi?" "Mondok." "Ha, iki bapakmu kena perkara, tak hukum pati, ning bapakmu ngenyang, bisane ora dihukum pati, golek kowe kon nggawa syarat apa, tak kon golek syarat patang werna. Contoh patang perkara. Iki saiki wis mok gawa apa urung?" "Menapa, sang ratu, patang perkara?" "Siji, bapakmu takon nggawa contoh wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Wis ana?" "Insyaallah sampun kula bekta. Sekedap kula pendete." Wong mancing iki mau. "Kang, yo ngadep mlebu timbali sang ratu." "Wah, mboten wonten." "Ora apa-apa, ora apa-apa, mung timbali kok. Engko aku sing nanggung jawab." "Oke. Menika, sang ratu. Contonipun ingkang rekoso donya kepenak akhirat. Wis sapa? Niki tiyang melarat, mboten gadah, mboten sangkrah, mboten anak, mboten bojo. Penggaweanipun namung mancing. Namung senajan tiyang melarat, ibadahipun, dikiripun mboten nate pedhot." Donyane rekoso ning akhirate bakal manggon nang swarga. Menika contonipun kang rekoso donya kepenak akhirat. Ratune mantuk-mantuk. Iya. Tak tampa nang lehmu gawe conto. Sing nomor loro nang inggih. Bapakmu takon goleke conto wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Inggih, insyaallah sampun kula bekta. Sekedap kula aturane mlebet, Mbak, dalem timbali sang ratu. Mboten, ora apa-apa. Menika sang ratu. Sapa kuwi? Menika cewek jalanan nyambute gawe sekeca, tunggangane motor, turune nang kasur. Bayarane larang. Ya, dunyane kepenak. Wong lek nyambut gawe iki mung sedhela bayarane akeh. Aja ngomong. Aneh niki besok nang akhirat begitu mlebu kubur disate karo malaikat. Wong niki bakul dompet. Ratune mantuk-mantuk. Kok pinter ya nang, ah, santri pondok. Sing nomor telu nang. Bapakmu takon golek contoh wong sing rekoso donya rekoso akhirat, inggih insyaallah sampun bekta. Wong kere mau semakan kadal menika ingkang rekoso donya rekoso. Kuwi sapa? Menika kere mboten gadah griya, manggone nang ngisor jembatan, ora tau salat, ora tau ngaji selasan. Pakanane kadal barang haram. Niki wis donyane wae kere, nang akhirate mlebu neraka wong ora ngibadah. Ratune mantuk-mantuk. Ya. Garek kurang siji nang. Kapan siji kok bener kowe lek gawe contoh bapakmu tak bebaske, ora sida tak hukum. Menapa sang ratu? Golekno contoh wong sing kepenak donya, kepenak akhirat. Iki ketoke ngentol. Wah, nyuwun sewu sang ratu, menika radi angel. Kula nyuwun inah menawi kepareng kula tak nderek salat hajat riyin wonten papan. Iya, nek arep salat kae kono kae kulae. Kowe engko mampir nang kamar kono kae ya. Nggih. Salat hajat rong rakaat, metu saka salat. Priye? Insyaallah sampun kepanggih. Endi? Tiyang ingkang sekeca donya sekeca akhirat inggih panjenengan sang ratu. Awit panjenengan nang donya dadi ratu sugih bondo, gong binatara, tumindake jujur lan adil, ditresnani karo rakyat, ngibadahi mempeng, nang donya kajen, nang akhirat papake nang swarga. Panjenengan ingkang kepenak donya kepenak. Ratune mantuk-mantuk. Ya. Bapakmu tak bebaske nang. Pak Nun. Oleh utawa ora oleh anakmu ragil arep tak pek mantu. Wah, Masya Allah, santri pondok dhewe mantu ratu jan. Lah niki contone mulane kula panjenengan sedaya alah ya teko alon-alon ditrateni. Niku jebulane bareng tak teliti-teliti dongengan niku realisasi saka hadis ingkang kula aturaken wau. Yatba'ul mayyita salasun fayarji'u isnani wa yabqa wahidu. Dadi anak sing barep slamet karo anak sing nomor loro kuwi contone anak karo bondo. Anak ki lah ya lek ngragati kula sampean ya meneng lah. Ning nyatane nek kula sampean mati ya mengeterke tekan ruangan, ora melu mendem. Nggih napa? Bondo ki lek nggih lek golek jan rekoso tenan kok Kang, nganti dewangi laluhuran kok. Iya apa ora? Alah ngono. Nek kula sampean mati ora bakal digowo. Ngandel apa ora? Kalunge wis sampean ki lek golek lah ya angel to. So nek mati tinggal apa gawa? Iki contone anak sing nomor loro. Lah sing ora diragati kuwi anak sing nomor telu kuwi contone ya ngamal soleh. Sing jenenge ngaji selasan iki ora barang sing enteng lho Kang. Ora oleh pitulunge Allah, ora kelakon kok sampean tekan kene. Leres napa mboten? Wong ana kok sing kepengin ngaji selasan ming sepisan tok kapok. Wah, ngaji ora oleh apa-apa meni ngono kuwi. Dadi jenengane pancen golek akhirat niku Masya Allah angel. Niku kula panjenengan niku sing anak sing nomor telu kuwi do ora gelem ngragati. Rupane kaya dene Amal bagus ki salat tahajud ki ketoke ya sepele, ning ya jan angel napa rekoso? Ya angel ya rekoso. Salat duha, ngajengake salat duha ki ya ora barang sing gampang, nggih napa mboten? Ha, mila saking menika muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan ngaji menika Gusti Allah paring pituduh lan pitulungan. Sehingga kita-kita sedaya le ngaji diparingi iso istiqomah. Mengko tekan pungkasane dikersake Allah pungkasan husnul khotimah. Allahumma, bisa selamat dunia, selamat akhirat. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wat tughyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.